Dek. Mas, kok dadak toh? Iya, ado, Dek. Kan iso tak jemput, Mas, kalau ngomong, Mas. Sakno sampean jemput ado lho. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sakjane iki aku harap cerita, Mas. Apa to, Nduk? Nang kene wis gak koyo biyen. Maksudnya piye? Akeh wong aneh. Enek sing jadi dukun, enek sing baca Tuhan, yo enek sing ngafir-ngafir. Aku ki wedi, Mas, arep apa-apa. Tenang, Dek. Mas Dik ini arep ngadakne gawe. Sampeyan sing tenang. Ora usah pikiran macam-macam. Mas Dik ini ya. Nggih, Mas. Gimana? Kini semakin lasat tersengal. Berputih mata terseduh-seduh. Kidung-kidung penyucuk sukma. Turut-surut menyurut di ujung taksa. Akankah Nusantaraku tetap terbang tinggi di cakrawala? Saat manusia sudah menjadi Tuhan. Menghakimi tanpa pernah mengerti. Menghardik seperti manusia tak terdidik. Telinga dijejal, maki menggelegar, tak ada yang bisa didengar. Oh, Nusantaraku, sungguh kau terpaku meratapi pilu. Saat sesama anak bangsa saling beradu. Apa ini? Pak Broto, Mas, ritual. Oh. Pak Broto lagi nopo? Sopo kon? Kulo Sena, kakangnya Senja. Kon kono nabut. Sanes, Pak. Kulo Sena, kakangnya Senja. Nggero. Aku ape golek gaman. Nggero. Pinggir kok. Nggih, nggih. Besok bersih-bersih makamnya Bapak, ayo. Ayo, wes iki gak nomor. Astagfirullah. Gak apa-apa. Ya Allah, Pak Broto. Ya Allah, Pak Broto. Aduh, Pak. Alon-alon mawon, Pak. Mriki rawan kecelakaan. Aduh, Kula beto tenggring nggih, Pak. gak usah wis aduh. Gak usah wis, gak usah. Gunung Mayan. Ayo. Apa iki? Niki Pak lagi dawa, Pak Broto. Lho, Kan kafir iki. empun Pak, mboten asal. Oh, kafir wan kubur. Empun Pak. Ngerti yo, iki azab iki. Mboten asal ngoten, Pak. Monggo dipitulungi. Asap-asap. Oh, kemplok ngono. Monggo. Kon kemplok, Bud. Monggo, pon. Kesana, Pak. Tak santet mari iki kon. Pon. Monggo. Alon-alon mawon nggih, Pak.
Temenku rawan kecelakaan memang. Oke. Iki Pak, monggo diucek. Suwun, Nduk. Alon-alon Bang, Pak. Pegel lah karo abot aku. Wis tiba gak ditulungi malah kon tobat. Suwe-suwe abot tak santet. Pun sabar. Sampeyan kok beda karo abot. Mangkel lah karo abot. Sing senengane ngafir-ngafirno wong. Bar iki tak santet kok abot. Gare lara ati aku. Kula niki sanes pangeran, Pak Broto. Kafire menungso niku haknya pangeran. Baginda Nabi Muhammad SAW diutus teng donya niku sanes ngafire menungso. Nanging maringi rahmatan lil alamin. Asmaipun Islam. Ngoten. Ono apa? Damel acara maulidan, Pak. Gak oleh maulid iku. Haram. Gak ono. Gak ono nang ajaran maulid itu gak ono. Haram. Omongan bareng. Haram gak oleh kafir kok. Wae kon put. Gak ro bengi kon. Santet kon. Mas! Mas! Kamu nggak bengi. Ilmu cilik. Lulusan luar. Hah? Apa iki Pak lulusan luar? Ono apa? Ono apa? Nah, kok sena iki lho. Omongane gak tau gawe lara ati. Gak koyo kon put. Omongane gawe lara ati tok. Pak Bud. Wis ya. Gak oleh bid'ah-bid'ahno wong. Gak oleh ngafir-ngafirno wong ya. Pak Broto, wis. Gak oleh nyantet-nyantet no wong. Awake dhewe iki saduluran. Saking kemanusiaan. Walaupun beda keyakinan, tapi tetap awake dhewe saduluran. Warga Nusantara. Yo wis. Mantep yakin aku saiki melok sena. Astagfirullah. Asyhadu alla Allah ilaha ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi tiada Tuhan yang patut disembah selain Allah, tiada Tuhan yang disembah selain Allah, dan saya bersaksi Nabi Muhammad utusan dan Rasul Rasulullah. Saat sesama anak bangsa mengutamakan adab daripada ilmu, tetap bersama dalam keberagaman agama dan budaya, bergandengan untuk Nusantara yang bersatu.